TV Budaya. Ingkang amanata para manungsa ingkang pentah kita supaya ngedohi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Ta umat Islamiku kudu sing sabar kang tinggi ilmu. Awis kan dingin aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya. Mulya saking napa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha ngupaya, yen ora kersa iso kena coba. Cobane manungsa yaiku bakal tumiba, nanging kita ora ngerti yen tumiba. Tinggi gunung kampung Melayu, sarang melingkar di pinggir kali. Sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Mendung-mendung menjahit sarung, benangnya ikal jarumnya putung. Untung hati yen putung sapa sing ganti. Ngawaruwono pemuda Jawi nama Islami. Agama Islam sudah yang terang. Asal dawuhe dari pangeran. Ayo pro konco ngawaruwono. Rukune Islam yaiku limo. Sahadat loro, rukun kang siji. Bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone
Allahumma dinasiratal mustaqim